Kok buatan dia tak lalu. Gede. Halo, Assum. Ya. Halo, Pe. Ini lokasi di Pak Sukarno. Apa apa? Apa wong kono ta? Lari wong kono larian. Saya wong kono lari. Lah, mantap. Turu-turu tak gugah ya. Ini anu Pak Iklat ngono. Pak Dik. Nggih. Lah ngoten pun mandu. Nggih, lewat mboten. Masuk rono. Upami pawone pengwene kilometer pinten-pinten. Jalukmu piye ta, Pur? Apa dapur plus Anu, niku damel niki kan kendalanya Kang Sukarno niku kan saged ketelak iya ngono lho. Niki dipikirkan didamel toilet. Makanya oleh kan berarti terlambat ngono lho. biasane. Kene iki lho. Ketan lho. Iya. Oh ya cedek lho sumure barang kan. Koleksi kain-kain kuwi. Iku ngene lho kuwi. Heeh, lha iya Pun monggo, Pak Pur. ya.